aja ninggal aku trimo bonceng. Oh, ketua Hansip. Modar ora kowe. Anane kandhanane do ngeyel. Sombukane kok bareng kene nembang gayang banget kok malah mripate mendonong. Ora hafal e. Oh, ajaedan. Aja ninggal aku trimo bonceng. Wiwit budal jarene bebarengan bareng weruh lambe abang terus kegiwang proliyane baca ngece lamun ngece kawale tembe mburine lale lalale oh blokan ora sembodo karo le mbukani bareng anu rapal oh kok ngono kok seniman ayah ajari terus aja ninggal aku trimo bonceng wiwit budal jare nek ngajari iki ora cepet-cepet pangan mentah oh iya aja ninggal ora lho iki tembange iki wis tembange wis mulai to wis aja ninggal kemunggan aja ninggal kok malah saya munggah aja ninggal medun sithik suarane sing medun suarane udu aku to udu aja ninggal coba ambil suara oh ah iki sing marahi nang kene iki medun kemedunen medun sithik wis kuwi pertahankan. Heeh. Lapor polisi wae. Ora usah. Mempertahankan kok lakon polisi ora. Aja ninggal. Semono. Aja ninggal. Saka Aja ninggal. Wah. Angel banget reng ditrateni. Aja ninggal. Nah, nane rasa. Nah niki aku wis benerke. Oh iya. Aja ninggal. Aku trimo bonceng kemayu. Rasa dhuwur-dhuwur. Jare kemayu. Kemayu ki rasa nggo ngono. Aja ninggal aku trimo bonceng. Aku trimo bonceng. Wiwit budal wis rasah budal wis Tru angel wiwit budal nah rasah wiwit budal jarene bebarengan iki lho aku nggon seneng banget wiwit budal jarine bebarengan wiwit budal terus jarine bebarengan yo ngan semene wae aku kurang dawa e ngan pertahanke bareng weruh malah bareng weruh lambe abang aku seneng ora lambe abang terus kegiwang broliyane wah broliyane bojo ngece lamun ngece kawele tembe mburine terus kawele tembe mburine medun kawele tembe mburine sing medun suarane ora awake kawele tembe mburine lale kawele tembe mburine
Ora pas. Lali. Ngeceo saiki kowe. Wis sisa aku. Waduh. Ayo coba balen ana rasa sumbar sik. Sepira, Tru? Sepira, Tru? Semene. Mbok dikethok. Oh. Ayo coba. Aduh, Tru. Aduh. Kok anggar madhep bareng kok medhun ya? Kowe grogi ya. Wong nek grogi ngono kuwi. Anggar madhep bareng ngalum dhewe. Aja ninggal aku trimo bonceng. Wiwit budal jarene bebarengan. Yo kleru ora. Ora apa-apa. Barang weruh mata kira matamu. Awi karo kakangne kok bareng weruh mata kira matane kakangne kira kok. Bareng weruh mata kira ya matamu. Pisana meneh tas sembal cangkemmu. Rasah nesu, Bagong iki seneng-senengane lho kok. Njur nesu ora. Mripate kakangne dikerak-kerake. Wis ngerti nek kera karo masane ora. Kapenake dhewe. Aja ninggal aku trimo bonceng. Ketua Hansip. Modar ora kowe. Anane kandhanane do ngeyel. Daramu Abimanyu ki rawuh ket mau. Ngenteni kowe tetembangan. Ha kok isih do sakenake dhewe. Kena do kandhane ora? Kena, Pak. Kena kandhane ora, Pak? Kena, Pak. Kena kandhane ora? Ora, Pak. Syukur mbok muni kena ngono ora dikeplak to. Aku seneng kok dikeplak Semar. Tunggu pembalasanku. Niki anak-anak kula pun sami rawuh rampung, Dara. Iya, Siwa Semar yen to pancen kaya mengkono supaya timbalana mrene. Krungu ora? Dara, kula sampun paripurnanipun gojek, Dara. Nolo gareng mrene ya. Krungu ora? Kula timbali mboten, Gus. Iya, Petruk, kok ya tak timbali. Krungu ora? Kula nggih pun rampung, Dara. Dara. Kula pun rampung, Dara. Anak-anak kula pun paripurna. Iya mrene Semar. Nggih. Do krungu to? Hah? Ardo ngeyel. Weh lah, aku kok ora iso mbales dhewe. Kula nggih pun rampung, Dara. Mrene ya garing. Nggih, ngestaken dawuh. Kula nggih pun paripurna, Gus. Iya mrene ya Petruk. Ora tak parani. Aku ya wis rampung. Iya mrene ya. Mati jenengan. Oh iya. Dominggat Semar pemimpine. Dicanono. Apa rumangsamu aku dikira wedi karo bapakku nek tumindake kaya ngono. Gugu karepe dhewe. Ayo do sebo. Mopo? Sing tak tendang malah Ndara Abimanyu. Iya, nek ra tak paeka. Ono kawane dijak nang pringgondaning upaya Kakang Mas Gatotkaca malah do gojek dhewe-dhewe.
tutupi plastik. Kayak lemah. Ben nganggere do liwat lah. Rumah aku kok aku mung ketulo-tulo wae. Petro? Piye? Ada jebakan, Tro? Iya. Aku wis ngerti kok Bagong gresep-gresep ning arep Maeka. Mati dening aku kowe. Pilih guru ki apa dintaske? Ais ora ucak-ucik. Bagong wong edan. Bapakmu tok nehi kaya ngene iki piye? Cemplung jugangan. Ayo munggah. Senengane ora. Ayo kene tak bantu. Oh, siap. Iso. Yo. Mulane mencolot. Ora jek kowe iki ora. Luweh, Pak. Sime. Dunggahke ora. Yo kene tangane. Tekene. Yo. Melompat. Aku jebakan. Wong tuwa kok kon melumpat. Ayo ora tekan ora. Sake. Loh, weh, edian. Geger kok ditibani. Mana gek pancatan sirahku munggah. Ayo sekarang. Mer, aku Mer. Wah, demit ya ora. Untung aku wong terampil ora. Nek ra ngargos ngatos-atos nggih, Den. Lakoning Kurawa ing ngene patine Sang Abimanyu kena ing citra tandya Sang Satyaki Magut ngambil sanjata digoleki Kang Rayi wangune tapa teng mriki to Den iya Siwa Semar syukur Kakang Mas kula ingkang upaya dhateng jengandika Kakang Mas Pringgondani adiku cah bagus Abimanyu nyata si adi pancen dikudratake ora bisa pisah kelawan pun Kakang yektipun Kakang laku tapa si adi ngupaya kelawan pun Kakang kasinggihan mekaten Kakang Mas wah jan dua sejoli ya Tru wah dua sejoli iki piye dua sejoli iki lanang wedok maksude iki nek ngarani sok ngawur. Dua sejoli iki lanang wedok kok dua sejoli. Maksude Ndara Abimanyu kuwi dijodokke karo Ndara Gatotkaca. Maksude le kekadangan iki lho akrab banget. Heeh. Ha wis dhewe-dhewe kok. Ndara Gatotkaca karo Ndara Abimanyu, Ndara Antarja karo Ndara Irawan, Ndara Antasena karo Ndara Wisanggeni wis jodokke dhewe-dhewe. Aku karo Semar ya terus ora. Wong tuwar dipendhem kok cocok ora. Dapure kaya ngene kok. Ning aku sayang karo kowe lho, Pak. Luweh caturan. Bapak saking mangkele karo kowe. Siadya apa wigatine upaya kelawan pun Kakang. Kakang Mas. Mboten tentrem raosing manah miwah mboten jenjem. Nalika dinten Anggara kasih ingkang rayi nyumpena. Kakang Mas nedeng lelayaran nitih baita katemping toya bena wekasan jumplang punang palwa. Paduka Kakang Mas Pringgondani kentir ing warih tumunten ical kula kedhepaken Kang aku sing sowan aja kaget Kang
Naraina smubang wangaruna katinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanikara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pini panca Dimas kadangipun Kakang Yayi Antasena. Heeh Kang. Aku sing sowan. Aja kaget Kakang kok mapan ana ing lengkeng Gunung Himawat. Nedheng lakoni teteki tapa brata. Entuk gawe pangestune Dimas Antasena wis entuk gawe. Syukur. Ning aja mung mandheg seneng-seneng lho Kang. Apa sababe sira Yayi matur ing kaya mengkono? Aku mau sowan ning Jangkar Bumi. Niatku ngampir karo Kakang Antarja bakal tak kanthi sowan ing negara Pringgondani merga biyen nalika pawiwahan jumenengane Kakang Garkaca Kakang Antarja ora sowan. Iya. Aku wedi nek dadi rasananing para pepunden, wedi nek dadi kira Kakang Antarja kuwi duwe pambegan meri karo kamuktene Kakang Garkaca. Barang aku tekan Jangkar Bumi, aku nganti karo Kakang Antarja ning Kakang Antarja ora gelem. Merga ning kono ana Eyang Durna karo Eyang Patih Sengkuni. Mbok menawa wis diblithuk diwalik tingale karo Eyang Durna. Tumuli aku budal dhewe pengajap arep sowan pepunden Pandhawa. Dioyak Kakang Antarja. Ana ing dalan aku dijotosi karo Kakang Antarja dijaluk aja nganti sowan ning Ngamarta. Malah yen perlu wani karo Kanjeng Rama Werkudara. Suwe ning suwe carane cacing iku pidak menungso ngolet ora ngrasake lara ning butuh males. Aku ya menungso. Nek diantemi saben dina, diantemi terus rasaku ya lara. Mula aku males dadi perang. Den. Karo Kakang kok wani. Den, karo Kakang kok wani. Wah, nek aku ya wani mawon Den apik niku. Kok beda dhewe to kok senengane. Wong iki penderiane dhewe to. Aku ora kowe ya ora wedi. Oh. Ada? Ayo. Sampeyan bojoku tok bae. Balekke iye. Balekke dengkulmu. Wis ambyar arep balik. Ha iya kaya. Sik, ponakan-ponakan elek do meneng sik. Oh, syukur wis tukani Ndara Antasena. Sabanjure piye Dimas? Ora kanthi kanyana-nyana Kakang Antarja nyokot kaya buta sing diajab sedane Kakang Garkaca. Minggiro, aku tak sowan Kakang Antarja. Kunjang gansing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung bekti kula Mas ora usah ndadakaken gunem sing tanpa guna nggon mung ngaturke bekti karo aku menggo ujar lelamisan mbok abang-abang lambi nggo pantes menungso kaya kowe ora pantes urip ning alam padang kowe nutupi ketrimane Antarja kowe nutupi mulyane urip Antarja yen ora ana kowe Kanjeng Rama Jodipati mesti bakal njenengake Ratu Antarja lan aku ingkang bakal ginala-gala tinresnanan dening Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Kamas. Menawi paduka Kamas badhe lenggah dampar Pringgondani monggo kula caosaken tangan kula kekalih. Nanging kula mboten gadhah niat nutup-nutupi dhateng ketrinanipun sugengipun Kakang Mas Antarja. Menawi jengandika Kakang Mas rumaosi kados mekaten monggo. Sak mangke kula aturi ngasta bedama kula aturi nigas jangganipun Gatotkaca kula pejah kinarya ganjel kamuktenipun kadang kula sepuh kula ikhlas lahir batin muni piye muni piye apa sing tok ucapake ku ora kandhas tekaning batin apa sing tok ucapake mau mung ujar lelamisan kowe ming goroh ora ana jamak lumrahe kowe ngiklasake pati uripmu dienggo ganjel muktine Antarja buktine kowe nglangkai dulur tuwa kowe mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha ana ing negara Pringgondani kowe nglangkai kadangmu tuwa menungsa kaya kowe ora pantes urip ning alam padang sawise aku iso mateni karo kowe Garkaca aku bakal sowan Kanjeng Rama nek pancen wong tuwa ora kena dikandhani
Paripaksa aku wani karo Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Oh! Sampun boten saged dipun sanak menawi Kakang Mas jangkar bumi pakartinipun kados mekaten. Mestinipun Kakang Mas Pringgondani sampun gadhahi inggih menika atur ingkang kados mekaten. Menapa inggih dipun tindakaken Kakang Mas Antarja menika sampun badhe damel risak katentremanipun para putra Pandhawa miwah para Pandhawa menenga nggih. Aku sing nandhingi Kakang Mas jangkar bumi. Kok dadi gelut padha dulur iki piye, Truk? Waduh. Wah, cilaka iki. Wis jan. Iki nek nanti ditonton wong sing ora seneng karo anak-anak Pandhawa rak do surak do koplok-koplok to. Ya reng, ayo. Ayo to, Gong. Nek aku ya ora masalah. Yo piye maksudmu piye? Lho, Ndara Garukaca karo Ndara Antarja ki main tanding, sing ngampuh sapa? Selama iki kan belum diketahui. Waduh. Durung dingerteni to. Antarane Antarja Garukaca ki ampuh ndi? Lho. Ngono lho. Kowe do bingung apa? Semar kae kowe meneng wae tenang-tenang kok. Pak. Pak. Oh, pancen. Gong, wis Gong, rasa werna-werna Gong. Ora tak kapokke. Ayo Truk, nyuwara Ndara Garukaca Truk. Muni piye? Kakang Semar, mrene ngono. Sing kaya Ndara Garukaca. Ya, nenek ana dosane tok sangga. Tak sanggane. Siwa Semar, Siwa Badranaya, mrene yo. Wonten, Dak. Es, piye nek kayane rasa dintas men tekanku bubar. Ndak ngisro, aja kok ngeman, tuman wae ora. Panjen iki pengajab nggonku ndudul marang Kamurkan Wayu. Aja mringkus kaya wong wadon. Nek pancen kowe ratu Pringgondani, aku dadi kraman Pringgondani, aku dadi kraman negara Ngamarta. Ngejak piye tak turuti, kaya apa aku sing tekaning pati. Oh, mati. Wah. Bener ngendikane ature kadangku Antasena. Lha pripun? Kakang Antarja pancen wis kaya kepanjingan jiwaning iblis. Buktine perang karo aku nyokot janggane Garukaca. Wo la edan. Nyokot bareng. Rung dimanggake kok wis nyokot. Ora sopan. Petro aku kudu piye? Lah nderek, panjenengan ajeng ladeni Kang Raka. Aku njaluk karo kowe. Nggih, pripun? Mlayu. Matur perkara iki marang Punden Pandhawa. Sabab
Ndak sawang Kakang Antarja sajak nyubriyani sarta bebayani. Oh nggih, kula kalih bakon tak mlayu. Ya ngono, aku tak nandhingi Kakang Antarja nggih. Kresna Senayang manglung mentonaken Dewi Kramanira kang kumidrane ngasta Werkudara. Iye. Arjuna lunten maring adhawu. Wiwit Nyai Puntadewa nyaritakake nalika panjenengane nglakoni pasumpenan. Iya. Wis sesasi anakmu nggone madeg Nalindra minangka dadi Nalindra Pringgondani. Iya. Nadyan akeh padha duwe rasanan yen to kuwi dadi akal ukile Pandhawa nggone bakal mlengket marang Goreng Pringgondani. Yen pancen kowe krungu menungsa sing ngucap kaya ngono. Ayo diadu arepke karo Werkudara. Ndak nonton marang lambi atine Bratasena. Ora duwe niat aku bakal milik negara Pringgondani. Lan nalika jumenengane si Gatotkaca malah aku matur karo Matswapati kakekku. Yen to aku ora melu-melu perkara iki perkarane Harimbi. Sing duwe niat jumenengake Gatotkaca dadi ratu Harimbi dudu aku. Aku ora duwe niat anakku dadi ratu. Dadi satriya sing nyekeli marang kasatriyane. Dadi satriya sing netepi marang kewajiban kasatriyan wis gawe bungah wong tuwa. Iya, nanging ana tetembungan sak dawa dawaning lurung isih dawa gurung tegese kabar sing sumebar mau akeh sing padha percaya pancen kuwi dadi niating para Pandhawa nggone bakal ngreh negara Pringgondani. Kanan kang kaya mengkono mau ndadekake Gatotkaca tumuli-ngling lunga saka negara Pringgondani mbuh menyang endi papan dununge. Malah sing tak luputke Gatotkaca. Lho, kok Gatotkaca mbok luputke? Ing atase ratu mung krungu kabar kaya ngono minggat. Tegese ratu sing kurang tanggung jawab. Yen pancen bener apa ucaping para kawula. Piye carane para kawula padha percaya yen to kabeh mau dudu niat ala para Pandhawa ngene bakal ngreh negara ing Pringgondani. Nanging nyatane Gatotkaca ora ana. Goleki bocahe ora tanggung jawab tak deploke ndase. Kula nyuwun sewu kula ingkang sowan sinuwun. Witra, nggih. Eneng apa Witra? Aduh, setan ambegan yen. Aduh, banget lek kula mlayu. Dikane enten sing digayuh lan sak mangke pun kasembadan gegayuhanipun Ndara Gatotkaca. Mboten kanthi kanyana-nyana rawuhe Ndara Antasena. Ndara Antasena ngendikake nek napa niku? Ndara Antasena menika ngendika menawi nembe kemawon sowan dhateng negari kasatriyaning Jangkar Bumi. Iya. Wigantosipun menapa dene Ndara Antasena menika rawuh wonten ing Jangkar Bumi nika mergi kepengin nganthi Ndara Antarja menika nggenahke perkara dek nalika Ndara Gatotkaca wis dadi dukuh wonten ing Pringgondani ya. Ndara Antarja ra mboten rawuh. Lah niku Ndara Antarja niku kuwatir. Aja nganti Pancakrabawa ing ora-ora tumrape kula Pandhawa lan Ndara Antarja. Ndara Antasena nganti Ndara Antarja sowan wonten gawe Pringgondani ning dumadakan Ndara Antarja mboten purun. Amargi wonten witu lenggah Bagandra Pati Sengkuni. Ndara Antarja dadi sulaya Ndara Antasena. Rang. Apa? Rang. Apa kuwi? Perang. Ularak sing cetha ngono. Matur kok disaruk-saruk, Rang. Dumadakan perange niku muni Ndara Antasena niku perange Ndara Antarja. Ndara Antarja jebul Ndara Antarja niku ngetoke Syung. Apa? Syung. Syung apa? Syung. Untu lincip. Tarim. Taring kok tarim. Taring. Ngetoke taring. Ndara Antasena dicokot. Lah Ndara Antasena mlayu. Mlayu menyang endi? Mlayu wonten supermarket.
Ula bali anggere matur karo ngantuk. Nyedhaki lak pecahe ndase. Petro dalem ngantuk to? Mboten. Oh. Lho. Tetep semangat. Lah iya, Antasena dicokot sapa? Lho, cokot sapa? Sing mulih dicokot sapa? Lho, kowe mau matur Antasena ki dicokot sapa? Cokot sapa, Gong? Kana turu sik wae kana. Kowe ki nyuwani-nyuwani wektu kok. Kowe wis sing matur. Wis omong kok lali ora matur Ndara Prabu Kresna. Iya, Bagong. Ning wau kula ketemu kali Ndara Garukaca, nek ketemu nendi teng prapatan. Anu pundi Gunung Himawat. Wase rembug Ndara Antasena wau tekan Ndara Antasena. Iya. Ndara Antasena rawuh ngandhake nek Ndara Antasena dicokot kali kirike Ndara Antarja. Wah, Kresna. Piye? Golek ana kawan liyane ana ora? Aku melu mbedhedhek atiku nek karo Petro karo Bagong. Kene aku wae, Gong. Wis raup, wis. Kok ora krungu le kricik-kricik tak raupi keringetku dhewe. Ben ambune mambu mbok ben. Ndara Antarja dicokot ae Ndara Antarja, Ndara Garukaca niku pokoke Ndara Antarja niku ora nrimake nek Ndara Garukaca niku dadi ratu. Sing dianggep mban cindhe mban sinadan ora adil tumrap anak-anake niku Ndara Werkudara. Wah, sing kandha kaya ngono sapa? Ndara Antarja. Malah nantang karo Ndara Garukaca. Garukaca, kowe gelem medhun saka dampar apa ora? Wong tuamu Ndara Werkudara kae wong ora adil. Werkudara kae wong ora iso ngayomi karo anak-anake. Anake mbarep dilangkai karo anake nomor 2. Anake nomor 2 gedhang krang sila tumpang kendangan dengkul madhek ratu. Wong tuwa dienggo keset, wong tuwa model piye kaya ngene iki? Wah, Antarja Nedi. Truk, siap-siap lho, Truk. Siap-siap lho, Truk. Engko gajul engko mesti. Oh, hati-hati. Petro. Non. Antarja Nedi. Petro. Non. Antarja Nedi. Aku urung rampung wis tiarap kok. Teng mriko gelut karo Ndara Gatotkaca rame banget. Wah. Udes. Wis diwangi, isih do nendhangi. Ana-ana kuwi alure ngono kuwi ora iso diselaki meneh. Kudu ngono kuwi alure ya don sapa? Oh, ana adus iki ngono. Ngantuk kok pentas. Bagong kok don. Aku ya ini mripatku ler-leran lho. Kono diraup sik. Sabunan. Kono disabuni ana. Ngono bar sabunan rak terus bergenggeng kowe. Dapur murah. Ayo mangga yo. Yo. Wah. Ah, mati. Iki wong tuane. Wong tuwa ora adil. Wong tuwa ora netepi darmaning wong gerang. Wong tuwa ngendi wae iki sing dimuktekke anak mbarep, ora anak nomor 2. Aku anak mbokku alonke. Aku anak ora tau tok anggap yen to kuwi anak Antarja. Wong tuwa kaya ngono kuwi wajib diajeni, wajib disembah, ora sud dinyembah karo dapurmu. Ayo, amuk.
Werkudara. Antarja Malik tingali. Malik tingali piye? Wah, tak jotos tak tendang. Aneh. Lho, aneh perkara apa? Nyokot karo aku. Kemranyas ning gulu. Wah, mbuh aku ora weruh. Weh, lah ora kena dikandani Ndara Antarja. Arep apa itu? Arep bales malah kontal aku. Atos kono. Modar ora. Ngapunten nggih, Den. Malesa ndang. Ngantemu apa nendang. Ora apa-apa. Kula dhewe sing ngabuh. Sampeyan atose ora jamak. Petro, Nun. Werkudara semingkira? Yo. Aku tak nyawang anakmu jangkar bumi kok sajake kok nyala wadi timen. Ngangge napa? Kaca paisan tak tontone Petro. Ha nggih, monggo. Mula kok iso nyokot. Lah kaya ngono kok ya mula kok iso nyokot. Kowe iki ngapa ta? Pengen melu ndelok. Lah iki mbok ndelok nang epek-epek ku lho. Wo lah. Lengang slupi yo nendi ngono lho. Lah iya aku dhewe ya aduh. Mboten napa-napa, sekali-sekali ciuman kalih kula. Dengkulmu mlocot ora? Aku tak matek aji pamelih Petro nggih, ngrawuhke Anoman. Wonten timbalan. Ketok nggonmu enak-enak. Nggonmu njaga Kendali Sada. Aku tak takon karo kowe janjane kowe ning Kendali Sada kuwi wigatine apa to? Madeg Prabrahmana. Sakliyane Madeg Brahmana kula tenggo Gunung Somawana. Gunung Somawana ki kinarya ngunjara sukmanipun Gudha Pariyitma inggih sukmanipun Dasamuka lolos manjing angganing Antarja kok nganti kowe ora weruh. Lah dalah. Siwa Mayangkara. Nggih, kula suwun kanthi sanget sampun ngantos nglepataken dhateng kula. Namung nyatanipun panjenengan sampun kesasapan jiwaning iblis. Kowe arep mbelanipun Ndawa ayo. Rawir-rawir antas malah-malah bakal tak putung nyuwun pangapunten nggih. Waduh. Wah! Woi! Waduh. Waduh. Siwa Mayangkara. Ayo, nek pancen mentala paten ana Antarja. Ayo sambat ho. Tak tlikung kaya ngene aja takon dosa. Yen nganti kowe mengko kecekel karo Anoman, tak pantek nganggo Gunung Somawana ora bakal bisa obah slawe isine. Wah, mati aku Anoman, aku tombal. Woi! Wah! Wah!
Wah, konangan karo sing tunggu Tanajo. Dasar Puranyata. Rahwana ora bali papan durung aja takon dosa aku nyirnai karo kowe. Wah, iya aku tak bali aku. Dapure kaya ngono wani karo wong gerang. Rama Kyai kula nyuwun pangapunten. Kula mboten gadhahi niat wantun kaliyan Rama Kyai lan mboten badhe gadhahi niat sengit dhateng kadang kula pun Gatotkaca. Kowe ora ngerti merga kowe ora tumindak. Sejatine ragamu disilik karo panjalmaning Jajalanet. Ingkang bakal ngedu lawan putra Pandhawa lan bakal ngedu lawan pepundhenmu Pandhawa. Nggih, kula nyuwun pangapunten. Antarja wonten timbalan. Nyuwuna ngapura karo Wadimu Lanang Pringgondani Gatotkaca. Nggih, ngestaken dawuh. Mengko perkara sing bakal ngrojongi pakartimu mendresik karo bapakmu Jodipati. Nggih, ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Oh iya Werkudara. Arep ngopo? Ora ngapa-ngapa ya ming mlaku-mlaku. Jalan sehat. Wah, nggawa Kurawa. Monggo greneng-greneng nang dalan. Ben ana kancane. Ayo bali. Aja nang kene, ayo bali. Oh iya ngger aku tak mulih Werkudara. Aku tak bali. Arsa madangi jagato mungo-mungo sapucak ing wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung ngestoke dawuh Wiwit Purwa Madya Wusana samendang boten wonten ingkang karempit cariyos sampun kababar sedalu ewadene kirang mranani wonten penggalih kula nyuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah jer kula sak anak-anak kula sedayanipun menika menungsa limrah ing kedunung boten lepat saking ina lali salah apes lan mati gandeng sampun paripurna. Kula pribadi lan makili para rombongan nyuwun pangapunten menawi wonten lepat kula. Lan kula nyuwun pamit mugi-mugi raharja, ayem tentrem niskala sumandhing dening sedherek kula sami lenggah wonten ing papan mriki. Semanten ugi kula sak kanca mugi-mugi wilujeng dumugi sudung kula piyambak-piyambak. Sura Sudrajane ingkang rat suwuh brasta kaping kula Darmastuti rahayung samya makarya rahayung samya pinanggih ndara.